Sembah niring ulun kapurba risang ngamur pengrat. Mring sahanane kang mring kanan sing tasih mawa poko kang sawakong. Masiring telahan iwangkanining mamuju hengwang Namastu Purama Sidhem Om Aut Namastu Silat Ngringgiwang Jagat Karana Sirang tundha kawisisaning bisana Sono sinamung langening wilobes tumakse lestantun lambahi buddha jinantur tutur kadula-tula tulat nurading paradya winursita pumung prameng niskara karantodya tumiying jaman purwa mangke tekap wasenaning gupita tawung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang Murwengkata jegebyar dumadining wayang Purwa pinardi tameng lata mangke tekap wasenaning gupita purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuno ngemusu rasa yen naras ya karaos mulajari rang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani nirjalma milu waca jarwe wis widakup caing carita ala becik wis gemelar jroning pakeliran ya iki jatri amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndaru nyang Kartika wis kula bukudrate kawasa sahari ratri Angitri bawana praweteking duksina gilir kemandi teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkarta mangkar isine rambun kaya jawah pating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga burun wono yang burun toya dadi branan tanpa wijalan padhang trawang sinari Sang Hyang Renawi ingkang arsa merbawan jagat munggung jagat petantuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang mengangah namun kaiksi ayah dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Ngarka kados meblakanan kiraning abang esmu jenar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem duh katon ijo ruyu mangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kirmulan kendanu kasiluring Prabansana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu saleh ngawula tasih Dene luar sang upaya buka karep tegal sawahe. Anglur sila datan ana pedhote sinambi sesendunan sesindenan ikul garukune. Anggiring raja kayane samane ana pirembagan sumurwangi. Sang Hyang Ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat duning kiblat papat ur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang sang rebaya Darabati jaba kuwung. Paranti datan wonten ing ngamadan kukunging praja utawi padukuhan ing Pringapus. Ninggi papan ingkang endah gumerlap papane mawa cahya sumamburat dasarnya nadyan ta wujuding karang pradisan karang pradisunan den tata mawi unggah ungguh ing kaprajan miwah pranataning negara miwah agama. Dasarnya pratitis anggonya pranata padukuhan ingkang genya pranata sanggening para kawula. Wasis waskita ing Esdinadyanta srogal-srogol watekane pambegane gejul kumarucul nanging para kawula samya sumuyut marang ngersaning sang ingkang amengku kebawat keperintah padukuhaning Pringapus. Nadyan wujuding karang pradisan nanging den tata mawi pranatan jaman ingkang sampun benten kelawan jaman rumiyin utawi nastan modern. Nalika semanten sang Ki Lurah arsa sampun lenggah wonten ing lincak ingkang den damel mawi kajeng jati. Nalika semanten mulat rawuhipun sesepuh ing Karang Kadempel sigra jeluk mandhap saking lincak lan inggih menika ta wernane Panakawan ing Pringapus anenggiri sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Kacepot. Rikala semanten lenggah ning madyaning pendhapi padukuhan Pringapus angaturi rawuhipun ingkang rama inggih sesepuh ing Karang Kadempel pamong agung ing negari Ngamarta anenggih Ki Lurah Semar Badranaya ya sang Kyai Nayantaka ya sang Hyang Ismaya. Nalika semanten kemareng sampun lenggah ning madaning lincak suwiru sampun cemawis ning madyaning meja utawi bangku ananging menika ta wernane teh poci mawi gendhis batu dasara wonten sampun cemawis wujuding sesklobot dadi sarana endah lan tentreming kagunan madaning pepanggihan repat agung pendhapi padukuhan ing Pringapus. Mungling peksi kutut ingkang nedya manggung ndadosaken sarana tentrem miwah dindre madaning padukuhan Pringapus. Mingsir saking palenggahan inggih menika ta rawuhipun sang Ki Lurah Nala Garing kadheraken ugi Ki Lurah Petruk pangono pangudasmaraning sang Ki Lurah Bagong arsane bali mbanjedi nedya nyumawisaken dhaharan miwah unjukan pangono pangudasmaring ingkang dring kababaring lisan. manyar. Pangrenggo menggore manggen tanpa sireng. Mas murupeng langit. Sretenon ning pasewakan busana maneka warna. Sebab peteng udyana myang pancrah sarwa rukma ranggeng manik ora ora wata. Apra prabanya sumerat, apra prabanya kang sumerat. Kenyareng teja kalewaran ler Aja sering dadek oh wimbo kandha mre Katiuping maruta mando wong separan mangambar ungas lamun sira anggekuru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was hemungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Yayi. Yayi sapa ya kira? Badranaya sak rawuhira ana ngarsane ingsun padha kanthi basuki sowanmu Semir. Wedhus tenan cah iki. Wong tuwa teka di ora dipujekke apik-apik. Lah kok malah njangkar karo wong tuwa. Ngapunten, Pak, latihan ketoprak. Oh. Nek mbagekke ya kudu sing Trep unggah-ungguhe kudu jangkep. Ah iya Dole. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Punten dalem sewu sadurunge. Wilujeng rawuh, Bapak. Slamet tekane wong tuwa ning Pringapus kene. Ya ming aku nyumurupi kahanan Pringapus kene kok lah kok beda karo jaman aku isih kulino jedal jedul mrene. Ah salahe bapake. Bapake ora tau mrene 3 sasi. Aku ngejoke proposal. Lho. Proposal piye? Cobi, Pak. Mangsawang dalan ngarep omah niku. Aspale alus. Lah iya. Biasane aku liwat kene wae. Nek ora nggawa sendal rangkep 5 gegriyul-griyul sikilku dole. Lah ning saiki kok aku ora sendalan wae. Kepenak tak nggo mlaku. Nggih, ya ming akeh rengite, Pak. Ora apa-apa. Mbah iki ya. Ketiga-ketiga kok kaya rendeng apane. Ora apa-apa. Kabeh iki gumantung panguwasaning dat kamurwing dat awake dhewe iki titah mung kari manut apa kang dadi kersane Gusti. Ah nggih. Bekti kula konjuk nggih, Pak. Iya. Kosek saurunge tak tampa lehmu atur bekti karo aku ning kosek role. Pripun, Pak? Kowe iki sing di omah kok lingguh ning ngisor. Wah. Arep kula sing kagungan dalem. Kula ya kudu nglembah manah. Jernyatane tamu kuwi kudu tak prajake tenanan. Oh ngono. Prinsip kula tamu adalah raja. Weh ngono. Nggih, Pak. Mula nek tamu kula sak iso-iso kula sopan, kula lungguh teng isor. Luwih-luwih dinten niki sing mertamu teng gubuk kula mriki dewa. Inggih menika Sang Hyang Bathara Ismadi. Ismadi ngawur, Ismaya nggih Sang Hyang Ismaya. Dewaning apa ya kira-kira? Aja banget-banget nggonmu ngalem karo bapakmu. Mergo aku ki ya ming wong kere, aku ki ming derajate ngaceplik, aku ki ming ponokawan dole. Ponokawan nek sugih utangan. Sugih kabagyan sugih katentreman dimereni wong akeh. Mergo jaman saiki ki akeh wong sing sugih ning ora padha tentrem atine. Kayata nang kene iki padha tentrem atine masinaman tan daya dinayan. Luwe-luwe do dadi miliarder dadakan. Lah kepiye kok ngono? Mergo ya pekarangane utawa omahe kena pembangunan jalan. Lah sebagai liru diwenehi pirang-pirang miliar. Wekasan bangun omah apik-apik, ya sa mobil ya sing medeni tenan. Ha iya, mula kalah daerah nggen kula kalah kalih daerah ngriki, Pak. Mula to, daerah nggonku ki wah dalane wing gluthik. Dalan gluthik wis ora trima-trima. Ha iya. Kula ngumbahke gerobak tekan omah ya mung bleduken. Sangka ngarepan omah sing dalane wis kaya kali. Ora apa-apa tole, muga-muga ndang iso diaspal. Lah nggih, Pak, mboten napa-napa. Anggere enten wong balekke sebrakan teng kula lak nggih mutus. Ha iya. Ora apa-apa, wis mau wis tak potong selawe wong wis mijeti sirahku. Ya iya dole. Heeh. Kang Gareng, Kakang Mas sing bagus dhewe. Wilujeng rawuh Kang. Duh. Pisan iki aku dihormati karo Bagong. Wah, nek kowe ora mertamu rene ya liya cerita, Bu. Pahit nek ngono. Ya ora apa-apa wong wis Bagong iki watake ngono kuwi kae. Pamujimu Dik Bagong. Slamet tek aku. Eneng pedukuhan Pringapus kene. Heeh, sembahku katur ya Kang. Heeh, pangestuku tampanana. Tak gegem dadekke jimat. Kakak Petruk. Iya. Slamet rawuh to, Mas. Iya, Le. Slamet tek aku. Ya mong salam taklimku tampanono ya, Gong. Heeh, sembahku tampanen. Ya. Putuku ndi? Putune sampean sinten, Pak? Ora engko sik. Sing topine sok diwalik nek nganggo. Niki wau mlebet sekolah. Lah anak kula mungkur jenengan nembe rawuh mriki. Dong nek arep tak nehi sangu. Duit jajan kok malah wis mangkat. Nek ngaten saged sampean paringke kula, mengke kula sukane anak kula. Ora sah mengko ndak pok caluk. Ora apa-apa, Pak. Lah kok sik putune jenengan sing sinten? Kae lho si Wagimin kae. Wo siwak. Heeh. Wo nggih nembe mungkur budal sekolah. Ya ora apa-apa. Ha iki ngene lho, Le, engko sik kaget rasane atiku esuk-esuk kok kowe nimbali karo bapakmu ki eneng wigati apa? Ayo to. Aku tak ngrungokke pangandikamu, aturmu arep eneng wigati apa? Aku bingung. Esuk-esuk aku dikon teka ning Pringapus ki eneng apa to, Le? Ha niki ngaten, Pak. Peranganing daleme para warga masyarakat saniki pun dibangun kanthi sae. Iya. Lampu-lampu dalan saniki pun padhang jinglang. Iya. Dalan kabeh wis diaspal, wis ora ana sing corblok. Omah wis ora ana sing gedhek. Iya to, Le. Kabeh wis padha ndek mobil. Sinasa ya ana siji loro sing isih ngangsur. Mergo nggo buta liyane. Iya. Niku kula wis rumangsa seneng, Pak. Mergo leh kula ngejokke proposal niki cen dadi tenan. Numusi nang ngersane para warga masyarakat. Iya. Ning enten setunggal perkara sing isih kula ngrasa durung nyaman. Apa to, Le? Kekompakane para warga niki lho. Coba to nuwun sewu. Kula ngejokke proposal niku le montang-manting ming kula kalih anak bojo kula. Warga niku mboten wonten siji wae sing ngewangi kalih kula. Ambok RT ora ana sing ngewangi kalih kula. Mongko tanda tangan ki, tanda tangan RT ki utama lho, Pak. Iya. Ya wis ora apa-apa, minangka perwakilan kula mawon minangka dukuh ngejokke proposal. Arep ndadak mempalsukan tanda tangan RT ya kuwi terdesak tenan, arep ngapusi ora apa-apa. Mergo RT-ne wae ora kompak kalih kula. Ngono to, Le. Nggih. Lah mula kanan sing kaya ngoten iki niki ajeng kula dandani, Pak. Ajeng kula bangun. Mula ancas kula mriki ngrawuhke bapak niku kula ajeng mbangun morale para warga masyarakat wekasan ugi sibut diwestani kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang puspita. Ora pas iki rasane. Lah kok arep dibangun lire piye? Lah niku lho sing kula aturke. Warga wis kompak, omahe apik kabeh, papane magrong-magrong ning isih padha seneng rerasanan. Contone ngarep niki, ngarep kula niku. Niku ki omah loro niku siji ndek Pajero, sing siji duwe Land Cruiser. Weh ngono, aku sugih tenane. Ngalahi aku. Mongko pangkat kuwi dukun nang kene gek tumpak aku ming keri. Ya ora apa-apa to, Le, sak anane sik. Heeh. Niku wong loro niku wis padha-padha le kecukupan ning isih padha meri. Contone sing omah siji niku sing ndek Pajero. Wingi agi wae ngedukno kulkas Sing sijine sing Land Cruiser ki iri, Pak. Mongko kulkase kuwi pintu 2. Gek sing duwe Pajero kuwi kulkase mung kulkas second. Iya. Lah kok iso dimereni? Kok sik to? Iki kula bingung sing ngoten niku. Mongko nek sing siji niku sing siji niku gaweane jelas niku bakul neng pasar, ya pasar iwak, ya sisa nyambi nelayan. Lah nek sing siji sing duwe Pajero niku dereng genah pekerjaane napa lah. Mbok bilih niku sing marai iri. Meri. Iya lho, Le. Wong nyatane nggih nuwun sewu. Wong ki arep ora ketok kerja, ketoke kaya ora tau metu saka ngomah mangkat neng kantor, ning dite ngalir terus. Ki iso uga investasi. Trading. YouTuber lan sak piturute. Lah ning ki mesti asumsine warga masyarakat mesti wong kuwi ngingu tuyul, mongko urung genah. Mongko urung genah nek wong kuwi ngingu tuyul. Ana warga sing kelangan dhuwit, akhire dikait-kaitke, disangkut-sangkutke, mongko wong sing dicurigai kuwi mono urung karuan nek wong kuwi ngingu tuyul. Ngono ra nggih. Mula kanan sing kaya ngene iki ajeng kula bangun. Ning kula bingung mergo enten syarate sing kula ora iso ngaturke, Pak. Ayo gek disuluki Pak Dalang. Iya. Anjra ingkang puspita rum. Asliring samirana amrih ngas kandhanya ing mawe raras retnaning driya ong ong Ora ngira babar pisan. Teka nyata wicaksana nggonmu mimpin padukuhanmu dole ing atase kahanane kawula rada geseh sithik wae kowe iso ngrasake. Bumbune akeh, Pak. Ya merga sangka kula niku le cedhake karo warga masyarakat, kula niku sangka tresnane karo warga masyarakat. Lah, masyarakat ana propaganda sithik mawon kula ngrasake, Pak, iki kok beda. Iki kok iki do ora kompak, iki kok ngene, iki eneng permasalahan apa. Lah jebul permasalahane undraning perkawis inggih namung kesalahpahaman. Kesalahpahaman, kesalahpahaman. Lah niki sing ngeten niki ajeng kula dandani. Merga sing kula sebut kesalahpaham ngeten niku ora mung warga loro sitok. Ning pancen seluruh warga padukuhan Pringapus niku nembe enten propaganda ngeten iki, Pak. Lah apa ya kelakon? Mosok warga kok ora lahir batin karo dukuwe. Atene dadi rabu ing bumi. Iya lho, Le. Mula kula ajeng dandani kanan sing ngeten iki. Ah lah kowe jare muni kabutan syarate. Syarate apa to, Le? Syarate niku jane gampang, Pak. Pripun? Anu piye? Lho kok sampean basa karo kula? Kleru wong tuwa lambene sangka wis bingung. Kaget aku krungu kowe wargamu enek sing ndek perkara iki bingung aku. Ah, syarate niku gampang. Saben omahe para kawula niku pojokane disukani jenang bakal. Ngono. Nggih. Terus dideke papan-papan manembah. Niki sak pedukuhan niki masjide nembe siji. Mongko 13 RT. Lah nek Salat jamaah dadi siji ra ya ramot. Iya Role. Nggih, ning jane malah kula ki setujune nek sak pedukuhan gek pirang-pirang RT ki masjide mung siji. Ben sing adoh saka masjid ki pahalane ganjarane luwih akeh nek mlaku ning masjid. Weh ngono. Nggih. Wah, aja ngira kula ki wong bedagalan. Kula elek-elek ngene perguruan tinggi. Iya Role. Gaya terus wis bentokno wae kuwi arep dadi ustaz aja. Ustaz mbladuk ngono ya. Aja ngecero aku kowe Kang Gareng. Titenono. Apa? Ya mung takon niteni. Oh iya. Niku syarate niku. Iya Role. Ah sing keri dhewe syarate nang tengah-tengahe pertapan kudu ditumbali. Ateges ana wujuding sesaji kurban. Lah, apa kowe kabotan ora ndek dana arep tuku ndas kebo ngono? Mboten niku. Sajene mboten niku, saji kurbane sanes niku. Nang iki wujute ora teng ora neng ning belahan dunia ngendi wae ora ana sing ajeng kula sebutke niki, Pak. Mergo kudu dipendhemi. Wujute siji pelemper tangga jiwa, angka kalih jambu dipa nirmala. Lah kula bingung, iki entuke nendi? Kula golek teng pasar ngendi mawon ora ana pelem sing jenenge pelemper tangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Bakule malah bingung kula takoni. Mula kula takon kalih bapak niku janjane nek ajeng golek teng pundi, Pak? Sikrabala kang tumingal prangacampa samya medali ler tadit wilating kota danyangkung mangun sang niti benjang sangaji ladi nyong ngadali wuwus. Tresna wilangga kaya buta sing awregil ing pasti jangga dendanya mangambak baya. Oh. Lah nek kowe mbutuhke kuwi kowe golek pelem kuwi karo jambu kuwi nang ngendi wae ora bakal nemu dole. Mergo pancen kuwi ora enek ning alam donya ngendi wae, eneke mung ning kayangan. Waduh. Adoh berarti kuwi Pak. Ayo adoh. Kayangan papane Bathara Guru ya ing kayangan Suralaya. Kowe dadak munggah liwat Andharante ana ing lengkeng Gunung Himawat. Jan-jane kayangan ki papane jan walere utawa walang sangkere gedhe tenan ning gandeng kowe iki anakku nuwun sewu aku ki dewa. Ning kowe ya ora bakal kena tulak sarek apa-apa nek munggah ning kayangan. Njur kula kedah kapan munggah teng kayangan? Kedah kados pundi carane, Pak? Kosek, kosek. Kowe nek arep ngono ya kowe kudu prihatin dhewe. Senajan to kowe anak dewa utawa anakku, kowe ora ana walang sangkere apa-apa nek arep munggah. Kowe ya kudu olah prihatin. Mergo angel gawe dewa percaya karo kowe kuwi angel. Nadan to dewa kuwi ngerti sak mubah mosi ing titah, ngerti atine titahe. Ringke apa kang dadi sedyane titah kuwi angel. Mula kowe kudu sregep lehmu manembah. Kowe kudu laku prihatin, poso kudu mbok kerepi. Kowe kudu tansah sregep nengenke tumindak kautaman lan nyingkiri manang tumindak ala role. Katri gumulung mangrempet. Mula nek jenengan jawuh kula kudu pasa mboten saged. Ngeten mawon. Kula niku krungu kondange jare bapak niku kakangne Bathara Guru. Ha iya, bapak apa bapak ki Bathara dosen. Eh udu. Bapak ki Bathara Wismaya jare kakangne Bathara Guru. Ha mula kula nyuwun tulung. Nek sampean nyata sampean ki kakangne Bathara Guru, Bathara Guru kan rawuh ngriki wae. Aku wedi keneng waler role. Ora mungkin ana wong enom kok arep malati. Arep masang walat karo wong tuwa ya ora bakal iso. Tak cobane wae. Manikmaya takone teka mrene nek gelem ya berarti sing nganggep kadang aku. Ning nek ora gelem ya sing gedhe pangapuramu kowe munggah dhewe ning kayangan role. Semareka den prayitna semurire kopel. Titiyane gantayane Trisunya purnama sasi gelar-gelar semedi tengahing latar lintang ana Bima Sakti. Sigra ndumuk kunjunge Sang Lurah Semar Badrana nalika semanten bakal duwe gawe animbali ingkang rayi Sang Hyang Manikmaya ya Sang Jagat Girinata lumantar aji pamling kedadak kadara kasan wonten mega peteng keng anutupi kawontenan padukuhaning Pringapus sreping mega katon den belah kaya dene wujudan ingkang anyigar mega kula wau tumuli wonten gandha ingkang ambabar arum andhangge menika wernane jawatane para dewa nalindra ing kayiwangan Suralaya lan inggih Sang Hyang Jagat Girinata ingkang prapta wonten ing padukuhan Pringapus cumlorot saking dirgantara kaya dalu tetarengan sinaretan gandha ambabar wangi karya kagiat kang samya mulat pangrembahing para kawula. Kancana dewa medhun, kancana dewa medhun minggir kanca. Cinungwati, Cinungwati cakat kinari among mbak lumembak mbak ing samudra. Ae ana, ae ana bale lumut amrek ganggang awit dedenceng-dencengan. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Nayantaka, Kakang Semar Badranaya, kula nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Manikmaya tadah wadana Kakang Nayantaka. Wondene paduka Kakang Nayantaka ndika animbali dhumateng praptanipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing padukuhan Pringapus Kakang Nayantaka. Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya. Dene aku wani nimbali utawa ngrawuhke karo kowe eneng padukuhan Pringapus kene. Merga ya pancen ana wigati sing arep tak aturke karo kowe. Inggih Kakang Nayantaka, eneng sing gedhe pangapuramu. Dudu kok aku sing duwe butuh karo kowe, ning anakku Bagong kepengin supayane kowe rawuh eneng padukuhan Pringapus kene. Wah, ladal. Biyo. Lah kok dadi wong semene mbane padukuhan kawula padukuhan Pringapus kene sak rawuhmu padha tentrem tintrim tidem, ora enek sing nyabawa siji-siji ya. Nek ngono langsung bae karo sing kawogan Manikmaya. Inggih Kakang Bagong. Non, apa kita kang mbutuhke kelawan ulun? Kita ki sapa, Pak? Kita ki kowe. Aku kita. Iya. Nggih, pukulun pancen leres. Kita ingkang butuh kelawan ndika ulun. Bagong, non, aja kanthi kaya mangkono. Dewa kuwi yen nyebut kowe mawi basa kita, nanging yen nyebut aku nganggo basa ulun. Oh, ngaten. Iya, maju mrene. Nggih. Wah, kok beda karo wong-wong liyane ya, Pak? Beda piye? Malak iki. Malak piye? Liyane tangane loro kok iki papat. Ya ya ben kok ya serane ora. Oh iki, wah iki mesti nek bojone pirang-pirang iso ngloro-ngloro iki. Lambemu ora kuwi dewa. Bagong kita aja sak geleme dhewe matur kelawan ulun. Mboten pukulun. Wah. Lembune sae. Iya. Lemosin napa majer niku? Napa metal? Metal kok metal. Aja ngawu gawar ngawur, iki titian ulun ya Lembu Andini. Oh, Lembu Andini. Nek ngono wedok. Iya. Wah. Tumpakane wis sapi wedok. Ha iya, dewa kangge. Kok mboten dingge korban wingi pukulun urbuya. Mergo pancen iki titian ulun pribadi. Uga titiane para dewa. Oh, nggih, nggih. Ngapunten, ngapunten. Bagong, non, ana wigati apa dene kita ngrawuhke kelawan panjenengan ulun. Lah niki ngeten nggih, pukulun cekaos mawon. Jenengan ndika menika Jawata, menika saged mangertosi Sak mobah mosi ing titah panjenengan prisa. Iya. Lah kula niku pengen bangun desa. Bangun desa niku mbangun morale para kawula. Wong nek sarupa-rupane papan nggih nuwun sewu mriki pun magrong-magrong kados ngeten. Iya. Mung kantun kula dandani morale para warga utawi para kawula ing padukan Pringapus sing rada morak-marik pukulun. Iya. Ning syarate abot, kudu ngginake syarat srana inggih menika wujuding pelem pertangga jiwa kalian jambu dipa nirmala. Lah ngendikane Bapak Semar, buah kalih niku wau wontenipun namung wonten ing Kahyangan Suralaya. Lah gandeng kula nek ajeng munggah teng Kahyangan Suralaya kondisi kula mboten memungkinkan, tumuli Bapak nimbali kelawan jengandika ngaturi rawuh paduka Iwang Pikulun Manikmaya supados teng mriki ingkang wigatos kula nedya nembung, nedya nyuwun setunggal kemawon, loro totale, siji pelem, siji jambu. Pelem pertangga jiwa kalian jambu dipa nirmala. Ajeng kula nggih syarat srana kula pendhem teng prapatan Pringapus wekasan dadosaken srana tentrem lan kaleksan anggen kula mbangun desa. Niku mawon pukulun. Pun diparengke kula ngaturke panuwun. Nek mboten diparengke nggih nyuwun sewu alasan lan sebabipun menapa kula nyuwun penjelasan sing gumathak anu gumathok pukulun. Caca muntaple kinentap tuka ya yasinipe. Oh, Mas Tungo sidam sekaring bawana langgeng. Bagong nun kaget manah ulun barang kita matur kaya mangkono. Nggih nek kaget tarik napas, tahan, buang pelan-pelan. Lah kaget sebabe pripun? Mangkane ulun jarwani supayane kita mangerteni yen to daharan kayiwangan kuwi mau ora sembarang bisa di dahar dening sapa wae. Mergo pancen kuwi mligi daharan kanggo para Jawata. Mula yen to kita njaluk wujude pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala blaka suta blakotang terus terang ulun mboya maringake Bagong. Lho kok mboten maringke pripun to? Mergo jalaran derajat kita kuwi mung panakawan, kita kuwi mung derajating batur. Kita kuwi ora duwe wewenang tumrap kahyangan, jernyatane kita kuwi mung derajating pamong. Teka kita wani nembung utawa wani njaluk wujude pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Siji meneh kita duweni loro kaluputan. Sepisan kita wis wani utusan kelawan bapak kita ya kuwi Kakang Nayantaka supayane nimbali utawa utawane ngrawuhke kelawan panjenengan ulun kang angka loro. Luput kita wani nembung pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan luput kita siji meneh ya kuwi ning atase kuwi daharane para Jawata teka kita wani nerak pancak marajang perbatang kita bakal nembung bakal njaluk kinarya srana anggon kita gawe srana rancake gegayuhan kita nggon kita bakal bangun desa. Mongko wujude pelem lan jambu kuwi mau mung bakal dipendhem ana ing sak telenging prapatan agung ning padukan Pringapus. Bagong mboya sak lumrahe daharane para dewa sing derajate pancen dhuwur teka diasorke kelawan derajat kita. Ning atase pelem kuwi derajate dhuwur, woh kuwi mau derajate dhuwur dadi daharane para Jawata teka kita wani mendhem wujude pelem kuwi mau mestine wae ulun bakal menehi pidana kelawan jeneng kita yen to kita ngasih ora gelem murungake gegayuhan kita nggone bakal mbangun desa. Bagong kaget risang kapirang urinanggul kinempet kempit dosang retnaning bawana. Oh, lho nuwun sewu sebabe napa? Kok kula diwestani kula mboten duwe wenang tumrap kayangan miwah tumrap daharan menika kula wau. Mergo derajat kita mung panakawan. Lho mengke riyen kula niki anake sinten? Kita Atmajane Kakang Nayanta. Mumet ndase. Nuwun sewu jenengan, kon niki suarane rakyat. Suarane kawula cilik. Angger sing butuh kawula cilik kaya kula kok dewane ngengal-ngal. Dewane gawe perkara alesane iki, alesane kuwi, kowe iki panakawan, kowe iki mung batur, kowe iki ora ndek wenang apa-apa, alesane le werna-werna nek sing mbutuhke kawula cilik kaya kula. Pagiliran angger dewa sing mbutuhke ndara-ndara kula, Pandhawa, ndara-ndara kula, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka lan sanes-sanese. Dewane do medhun teng slurut do pacisan. Mikir ora coba. Apa adil kaya ngeten niku sampean? Nek ngoten dewa kuwi sing jare adil, sing tinresnanan marang sesami kabeh titahe kuwi mung kaya wara. Bagong kita aja wani kelawan panjenengan ulun. Iki ora wani niki kula niku, niki kula matur niku tesih mawi unggah-ungguh basa ingkang trep lan ingkang jangkep. Cobi ta dipikir. Kudune sampean niku mikir. Kawula cilik niku nggih titahe panjenengan, titah panjenengan ugi niki titah Pujangkara sing butuh digatekke marang panguwasaning Drat Kamarwing Dat. Lah Gusti niku utusan para dewa. Dewa niku nayakaning Gusti. Lah kok dewa njaluk disembah-sembah, dewa njaluk disubya-subya, maka kula niku nyuwune karo Gusti Kengakarya jagat. Lah lantaran sing ngabulke panjenengan, merga sing kagungan pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala niku mung panjenengan. Lah kok panjenengan mboten maringke kalih kula niku lara ati kula. Iya Manikmaya, ha. Kowe iki kepiye to? Kurang piye lehku ngalah karo kowe? Jaman semono nalikane aku padha padu karo Kakang Togok mung merga perkara sepele. Aku karo Kakang Tejamaya ya Tejamantri pok kandhake karo bapak ya Sang Hyang Tunggal. Nek aku rebut kalungguhan bakal lungguh dadi nalendraning para dewa. Tumuli aku ngalah, aku nguntal gunung sisih wetan lan Kakang Tejamaya nguntal gunung sisih kulon. Ngasih anakku dadi kaya ngene, ngasih aku medhun ning jagat. Lah kok anakku Bagong mung arep njaluk buah loro kok ora tok penehi. Inggih, kurang piye lehku ngalah karo kowe? Kurang piye lehku duwe lelabuhan gedhe karo kowe? Ngasih saiki kowe lungguh ning Sela Kandhawaru Binangun, kowe lungguh ngedangkrang. Sila tumpang kendangan dengkul dadi nalendraning para dewa. Aku mung trima urip kere. Arep mangan wae aku utang. Lah kok kowe kok sak geleme dhewe karo anakku? Iki anakku, iki ya ponakanmu. Aku ki kakangmu, aku ki ya dewa, aku ki ya ndek wenang tumrap kayangan. Cara aku ki urung semeleh pakartiku, aku wis ngamuk ning kayangan lho Bathara Guru. Lho. Klepat lunga ya, Pak. Wis ben. Mbuh perkara arep gawe ontran-ontran apa wae, tokno wae dole. Iki wis saurunge 10:30. Jane kesoren leh limbukan ning ora apa-apa. Ah iya. Arep piye kahanane Bathara Guru kae wis ben. Toke wae sak polahe, sing penting kahananmu pok pasrahke karo bapakmu. Gegayuanmu pok pasrahke karo aku, aku sago nrenggalangi mbuh apa wae pacobane. Alhamdulillah matur nuwun Pak. Ha iya wis. Kae jogowo kahanan padukuanmu aku tak munggah ning sanggar pelanggatan mergo iki wis wancine sengenge lengser saka tengah mengulon role wis beduk 29. Aku tak manembah mangersaning dat kamurwing jaganan kanan padukuhan Pringapus role. Dewa medhun ngewangi aku ya siap. Truk. Bela aku ya, Truk. Wis santai wae tak belane, heeh. Mbuh iso perang ora aku engko karo dewa-dewa, jare sekti ampuh. Ayo mesti kaya dewa kok. Heeh. Bapak nang musala. Iya. Ayo jaga tunggu kanan pring apus. Ayo ndole. Heeh, mbok menawa engko nek limbukane wis lekas. Iya. Ditunggu kanan neng padukuan pring apus. Ayo wis tak derekake. Ayo Gong, tak derekake Gong. Sekaring bawana langgeng Bagong wis kliwat pakarti kita aja takon dosa ulun ngawe durandara para Jawata ngebiyuki marang padukuhanmu aja takon dosa gawe karang abang padukuhan kita Bagong. Cekra kang bala tumingal perang campuh samya matali lertadit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sang aji mijil ladinya ngetali wuwus ing oh. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Atmaja Ulun Indra wonten ing langgeng adhawuh Kanjeng Rama pikulun penyarian Brahma lan Yama Dipati. Aja kaget ulun kang prapta ning kayiwangan kene ngawe kelawan sangganing para Durandara Dewa. Yektine dina iki kayangan geger dumadi gara-gara merga pakartine Bagong kang ngungkuli kelawan kabisane. Ya kuwi kepengin njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Piye parang paduka biyuk ana kahanan padukuhaning pring apus gawenen karang abang. Lumuh dimenajur kahanane Bagong. Mengke riyen Adi Guru mengke riyen. Bagong niku pengen bangun desa. Bagong niku atmajane Kakang Semar Badrana. Lah kok panjenengan mboten ngeparengaken kuwi kados pundi? Kakang Narada kula aturi kendel kemawon. Sapa wae sing ora sarujuk nglawan panemune panjenengan ndak aturi supayane mbuya usah melu-melu perkarane panjenengan ulun. Pun nggih pun kula tak ora melu-melu wis jagung perkarane tanggung jagung bakarane tanggung perkalane lho Di Guru. Nggih Kakang Narada. Wis Endra Brama Yamadipati lan kabeh wae budala ngebyuki marang kanan padukan pringapus. Ih sendika ngestuaken dawuh nyuwun pamit padal pasilan Kanjeng Rama. Yang pak pak pong pak pak pong bu bolong kali sedih sapa sing gawe nangka bajak digabyok kari petone. Adi Guru kula namung saged ngawat-awati saking katebian. Lha mung saged nyumurupi saking katebian kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika Adi Guru. Hah? Wah, Bagong, Bagong kowe iki jan bocah sing jujur. Muga-muga Gusti panguasane ing dat kamruh ing dat ngayomi karo kowe ya Bagong.